agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan kaya dhewe panjenengan Mas Bagus Winarno. Monggo kalenggan dalu menika sampun kepareng derek-derek panjang kuyung paring panglipur kaya dhewe sagung para tamu. Atur menika bini Mas Bagus Winarno menika ginderek pawiyatan pambiyawara. Dilokas dadi dalang manten. Nok dina nggih matur nuwun. Jan tenan. Aku ora apa-apa menghargai kejujurane Mas Bagus ki lho. Senengku rame-rame. Leh sinau tenanan. Muga-muga kasempatan apa sing dadi kekarepanipun Mas Bagus. Nah, iki Mas Sugiarto pangarsa saking Madyaras nggih sampun kepareng rawuh. Niki titiwanci langen beksan. Kinalnya kangge jangkeping adicara wonten kalgan dalu menika. Niki mengke sing beksan Pak Kasdi apa mantene? Mantene. Mas Chandra. Sing juga iku mantene apa Pak Kasdi? Manten. Jan Mas Arif iki tenan kok dadi manten jan les seneng tenanan kok. Iki isine mung mesem karo guyu tok. Walah Rip. Aku ora ngira saiki awakmu wis sukses. Tak donga-dongake nggon omah-omah iso dadi sakinah mawaddah warahmah. Nah. So ing tembe aja lali karo desamu ya Mas Arif. Lajan kowe mapan ning Kalimantan. Nah. Ya. Iki langen besan kabiwata saking Mas Arif lan kanca-kanca. Nah, iki kanca-kancane ngendi iki? Ya. Ayo, odo-odone Pak Dalang sing ngaturke. Sik. Aku nyekel rokok wis liwat kabeh Pak Dalang. Arsa madangi jagat duk mungo maneh sapucak ing wukir merapat pangsumyat Pak Joyo persiapan gedhog itu mekolan kuno monggo Pak Joyo kalau sun ngajeng digedhoke sisik Pak Joyo mengke terus sing langen beksan Mas Arif dikanthi kalian para kadang saking biyayipun Mas Manten. Marang gono saiki ra kulino nggawa sampur sing digawa mung HP. Jaya, nun sewu mantane pun dipun atur tegang iki Mas Jaya. Kae no, mantan iki kae no. Mas Arif iki wingi mung isine guyu. Oh. Monggo Mas Arif tegang ajeng iki Mas Arif. Nah,
Dijapengi Pak Kasdi di Pak Kasdi. Oh, tenang. Pak Kasdi iki disembadani tenan kok. Arep dikaya apa putra kinasih. Dadi nganten ya digantungke kebu mbleke gong. Balik deh. Mbleke kebu gantungke gong. Nah. Ya, durasi. Monggo langkah riyen. Ora ketang sak. Gongan jineman sih. Oh. Ya. Nah, ora apa-apa. Ora apa-apa. Setengah rolas nek jineman dosa. Ning kene iki jine kerawitane nganti jam 3 bengi. Ngono. Tapi nek yang Monggo ditunggu Jam 3 bengi. Jine Pak sing nganggo iki. mundur. Mun pede macet. Sare-sare banjol ya. Ben ngebeleng polsek. Pokok izin kerawitan yang warung ini santai sular. Lah sular iki nek jam 3 ya. Kemarin yang pom ganteng. Oh. Jineman bareng. Tumbaso. Ya asik. Kamu ngomong ngantuk deh. Randy. Makin persiapan menggalipun kadang warga kadang sepuh saking dewe Bapak Kasdi. Nggih. Berbeni wong bohong. Nek Pak Pandan gak mungkin. Jangan terbantar, Pak. Berbeni wong bohong. Berbeni wong bohong. Oh, kok kaya ngono. Iri-iri syarat. Carane piye ben gak krungu asik. Nek sapa sing ngereke keluarga saking sing nom utawa sing mudhun. Nek Pak Pandan kita wis sare gitu. Alon-alon dan nggih. Berbeni Pak Enko. Iri wae ya Pak. Aku tuh udah dihidat sama kali. Panduan kambang sampun paripurna pramila jagi pengatur menika mangke langan beksan kabiwada saking Mas Arif kaliyan Pak Kasdi mangke ingkang ndherekaken panjenenganipun kadang warja ugi kadang sepuh kadang warja Pak Panglata sing wonten Mas pun sare Sampun sare. Halo, lek tuh Pak masih Kasdi boten pengen sare.
Pak Kasih kok kon saring piye masem. Lah sing ngurusi kowe lan kanca-kanca sapa? Kon lunas. Pak Kasih kok terima aku cek gitu kok. Monggo butuh minum sekalian tamu undangan kami keluarga yang kasih wonten mukon wonten diri monggo ndherekaken Pak Kasih langan beksan Mas manten mboten ngantuk. kaki salat tenan Mas manten yo ora ngira Mboten pengen cari Mas. cilikane biyen iki lucu sakjane yo lucu ya sak derak-derake yo rip lah mau mama iso langgeng ngatur sangen dan wah tenan Tombeng mboten ngantuk. nah, iya, gendingin apa Pak Kasih? Monggo nderekaken butuh minum utawi saking RT sekawan yang kasih mungon RT sekawan warga RT sekawan Sare. mosok sak RT turu kabeh iki ya kebangetan to. Iso poncong Pak. Medeni wong. Iso poncong. Wingi iki ning kemungkin nek pocong disaplok kok muni aduh iki berarti kan wong. Bener wong. Monggo RT sekawan yang kasih mungon monggo. Dadakan Pak Kasih. Mas Widodo. Ayo Mas Widodo yang punya peralatan diesel. Eleng-eleng Pak. Mungkin mboten sah diaksen mungkin anak geruduk mboten. Mosok sak RT iki belas gane sing melek iki banget to ya. Sare Pak, anu nunggoni garwane dhewe-dhewe. Pocong iki sosok nggo bojone wong. Apa ana wong pocong kok mangan bojo iki ngono. Mboten. Monggo Pak Kasih, butuh minum, bedakaken jengkar kalian Mas Arif. Apa gendingipun ingkang sepedal menika eling-eling. Nah, Butuh minum mboten sare. urung lho. Ayo Bu Lastri, Mbak sinten iki? Mbak Es kali bedakaken Pak Kasih, monggo eling-eling. Ya, pakai dipodelakan kalian kadang-kadang tamu undangan. Yuk, eling-eling dados sinarang Madya Laras.